Adek disunat gak sakit? Kok sudah pakai celana sunatnya dari kapan ini? Oh bulan 1. Oh Masya Allah. Kok gak sunat di saya aja? Saya kan buka praktek sunat. Alatnya pakai gigi. Oke di Kanada dikasih di sini. Oh iya senengnya Alvaro bagus Pratama. Cerot. Sekali lagi Mas Nanda. Cerot. Pisan gas. Ceret. Ngepesing. Ayo ke pemandian Sidoarjo Tumbang semuanya bergoyang. Emak-emak watan kuluwe ana segondang tukokno. Emak-emak aku wis gede ana duduk ndang rabekno. Delok wayang ora buyar-buyar ngadune. Duwe utang ora iso bayar direwangi dodol awok. Pengen diri dorong mak kondo cupet rupaku ora kena. Ini nang digawe susah mending delok video ne Luna Maya. Aku medhot ora sekolah koro-koro ra ono biaya. Ini nang nganggur nang omah golek duit mame nang lampu merah. Sak botol rong botol iku ya wis biasa. Telung botol patang botol jarene 5 botol 6 botol iku luar biasa. 7 botol 8 botol kowe lebu penjara. Ayo Di Kanada. semuanya
adu dondang rabekno. Delok wayang ora buyar-buyar, ngenteni madune Pedro. Duwe utang ora iso bayar, diring wangi dol jengkaro. Ayo mas, pengen dirapi doroma, podo cepet rupaku orang kena. Itu nanti gawe susah, meninggal video nelu namanya. Aku medot ora sekolah, goro-goro ra ono biaya. Ditimbangan gorengan omah, golek duit ngamen nang lampu merah. Saat orang rampotan, iku ya wes biasa. Botol betang botol. Cari nambahi darah, Botol botol. iku ya wes biasa. Botol walung botol. Kowe lagu penjara di Kanada. Terima kasih. Terima kasih Bunda. Goyang, goyang, goyang. Emak-emak weteng kulunge ana segondeng tukokno. Emak-emak nanda wis gede, nanda dudo jaluk dirabekno. Delok wayang ora buyar-buyar, ngenteni madune Pedro. Duwe utang ora iso bayar, diring wangi dol jengkaro. Sampai bawah ayo. Se, se, se. Pengen dirapi doroma, podo cupet rupaku orang kena. Neng omah golek du alah keliru. Ya aku medot orang sekolah, goro-goro ra ono biaya. Nang omah golek duit ngamen ayo tekno tekno. Saodal rong odal, iku ya wis biasa. Belum odal betang odal, cari nambahi darah odal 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 odal. Itu luar biasa. Odal odal kowe lebu penjara. Wah, amazing, luar biasa. Alhamdulillah. Vicky Lagunya Vida. Kangen Walu-Walu di sini spesial buat Betul, Ade terima Alvaro Bagus kasih. Pratama sudah diberikan di sini. Alhamdulillah. Oke, ini gimana ini, Mas?